menehno. Ya. Gentenan sinden sing lembah manah. Ya. Andap asor. Ya. Sinden bermuka halilintar. Anggap raine kaya tatit klap-klep. Lah ya. Yo, medun Mbak Tatin, monggo. Loh. Lon. Yo. Nek kuwi ya kebangetan nek. Wong kudu mak gluduk ngono kok bang. Sapa iki? Wahyu. Ndase atos. Karepmu aku kalah kok penabuh Dowani. Iya. Ha iki cah medeni. Iya, ya ora apa-apa. Hati-hati. Iya. Kok ngono kok halilintar. Iya. Nek wis jumeneng ya sapa sing kok ora kegut karo Mbak Tatini nganti mau neng kono wek wong do foto akeh banget. Iya. Neng endi? Neng anu angkringane Mbak Witono. Ku niki Mbak Matin to? Nggih. Agene ora galak. Mboten Kak, foto-foto. Waduh aku tak lengke wae. Lagi ora galak, lek sing muni galak sapa? Kebanyakan orang itu mengatakan Apa? mengatakan kamu itu Katakan apa? kamu itu bermuka Apa? Banaspati. Banaspati ngoyak sapa ya? Kayak Banaspati ki men geni ae. Lah bisane kan ngoyak itu. Ning jebule bareng ditonton bareng jumeneng jan bocahe yunget. Apa iki? Ayu banget ngono lho. Dasare ya wis yunget tur tening. Apa iki? Kulite kuning. Oh. Lah Dasare litening tur mbutewa. apa meneh? Rambute dawa. Mbane jenengan Apa? Limuceng. Kowe ora saru-saru lho gah aku. Ora saru-saru lho. Talimu kurang kencang. Tali apa wong ngomong Tali. kok? Jenengan nek jarean nggo tali ra? Ora. Nek motor. Ora wae langsung stagen kok. Oh berarti ya beda. Ya beda ya. Kudu tali berarti. Apa? Liyane. Kowe ora sembrono ora. Iya. Oh nek kula tali kok. Ayo, Mbak. Tali sing kuwi lho jiret gulu. Endi? Niku? Oh, tali mik to. Nggih. Ha iya, yang jiret gulu padake. Iya. Kaya ngangkah patiku. Jenengan ya oh ketoke. Piye? Nek kalih kula ya kayane sengit ngono lho. Bola kowe ora ngerti bahasa seniman iki ngene iki. Kowe iki tak elek-elek iki sedulnya aku ki malah ora ngelek-elek karo kowe justru aku perhatian karo kowe. Oh. Nane, Bro. Hah? Bro ye maksudnya? Ya kayak Pak Dwi lho nek nyeluk Bro Cin ngono. Nah, kok Cin iki rumah samu cinta apa? Lah apa? Si Cin. Apa sih Cing? Si Cin iki nek kancane wong tua biangan. Tak kira silit kucing. Aku terlalu pede. Oh berarti sare to Pak Wi? Oh, kowe Cin. Kuwi Cin, ngono lho. Cin kok Cin. Lah Krungumu Cin to? Among kuwi sing jajar aku. Halo Cing, ngono kuwi. Oh. Kok Cing apa ya, Pak? Si Cing ngono kuwi. si Cing. Si Cing iki mbiyen mbahku nek ngelokke wong sengit iki si Cing ngono kuwi. Wah iya. Nggih kagem Pak Dwi Sugeng Arsa nggih Pak. Nggih. Sehat selalu. Wis rasa tok gagas, Pak. Sinden ngono kuwi njaluk dit, wis yakin. Wis dinehi kok. Wis dinehi to? Empun. Oh, piro? Nek neh ya ora apa-apa. Ora piro? Ngerti tenan nek amplop e? Nang nggon piro? Yuk, wis tak hitung rung yuk. Ku biasane sok ming dipaske jumlahe. Iya. Nyeket. Masa Pak Dwi ming 50? Lah iki arep kaya ngono. Deloken kae wulu urange ning mburi dawa banget. Nandake apa? Cetril. Oh ning jenengan ya dawa iki. Ning jenengan ya dawa. Ya ben nek nggon aku tak ingu kok. Dadi ya cetil ya. Ora. Lumayan Pak Dwi 50 metu lah jenengan ra ono e. Lah Sesuk-esuk sing bayar sapa nek udu aku? lah iki kan ya. Hah? Sesuk-esuk sing bayar sapa nek udu aku? Lah nggih, saka panitia. Ah panitia nek ora nganggap aku. Mbok iki nek nggo mikir. Apa iki apa? Curah gedene ra jamaah kok isine telek ora.
Kok medake urang isine telek. Ya urang kok ora jingkrung. Lah ora digoreng ya ora jingkrong. Ora usah digoreng jingkrung kok. Ya urung wayahe. Jingkrung nek semono kuwi ora kaya urang, kaya apa bulus. Bulus. Iya, ayo bulus. Apa bojomu jenenge sapa? Tulus. Nek lanang dundang Pak Lus, nek wedok jenenge? Hah? Nek wedok jenenge sapa? Bulus. Ha kene kok. Ya nek bulus kuwi ora apa-apa. Apa njur butul ngono? Ya ora, ya bulus. Wong bojone jenenge Tulus, sik lanang dundang Pak Lus, sing wedok jenenge bulus. Bulus kok semono. Apa meneh? Urang udu bulus udu apa neh? Ora apa-apa. Kebo ngono. Ora, kebo kok semono. Lah apa? Sik aku mah sliliden itu. Ora mangan apa-apa kok sliliden ya. Tak sogoke piye? Aja, alah. Ayo kuwalik. Sik siliten jenengan to. Ayo sing nyogok silitmu ki aku wae. Lah aku ora siliten kok. Sogok. Mbok sliliden. Ya ora kok. Yo gek nembang. Dalange jijiki. Jijiki cengelmu amoh kuwi. Dalang kondang ning sarune pol. Ya ora kok ya. Kowe sing jeneng saru kuwi salah persepsi kamu itu. Lah? Nek aku omong kaya ngene iki jane ora saru penampane wong ki saru. Nek sing jeneng saru ki nek tok leh. Misale aku nyebut barange wong, tok leh nganggo jenenge. Nah, kuwi cah cilik iso terpengaruh. Cah cilik iso nonton, "Wo, terus melu-melu muni, asu kan mbak ngono melu-melu doan." Nek ngene iki kan sing ngerti wong tua-tua tok. Apa do ngerti, Po? Ado paham do cengengesan kabeh kok. Sajake kulino sliliten ya. Sajake. Niki kan ngapae? Gubuk asmara. Oh. Ya. Yo. Gubuk asmara kae. Kaya ana sing kae ngerti nek kowe iki asli rada budhek. Ya ora. Budhek wae. Main gaweane dalange kuwi yo. Ya ora apa-apa wis ben wis dadi terkenal. Ora ming nang kene lho nang YouTube sok-sok nek komentar Tatin ki kok Mbak Tatin tidak disuruh berdiri, Pak. Ngono wis dadi ciri khasmu wis ora apa-apa. Ya. Ya ning aku ora budhek tenan lho. Ya wis gek nembang nek ora budhek. Yo. Gubuk asmara. Siap. Kowe kau kini. Nah. Sing kuwi mau nek jelas. Jelas wae. Ora. Wah, kupingmu kuwi. Mulane nek ndek kuping ki disesuaikan karo sirah. Lah piye? Sirah gede kok kupinge cilik. Lah masa ya arek gede kupinge kaya gajah. Ora apa-apa, nek ora ditrale kowe. Maksude piye? Sing ngarani gajah sapa nek ora ditrale? Badak. Iya. Wis gak nembang, kok ndak malah padu kowe karo aku ora cocok. Nek ora gek nembang malah ora wis-wis. Ngingkar ngingkur. Ya engko tibake gubuk asmara. Iya nggih meneng kok. Aku ki nang kene ditanggap mayang kon ngomong kok kon meneng. Nangis jare kan nembang kok malah ngomong wae. Ya wis gak nembang. Nek ora dadi kene iki. Urik tenan lho dalange iki. Urik piye? Wis dalang jijiki urik. Ya, setanan. Ya ternyata saiki sing udah digoleki iki sing jijiki. Nyatane jadwalku runtut to ya. Ora apa-apa. Apa iya? Ah iya. Wis gek nembang malah kowe ngomong wae ora. Wis tak rasa ngomong kok ndak Ya itu lebih baik. Nyingkar nyingkur wiwitane Ya. wiwitane cengkoke dipernahke. yo Ini krungu. ya krungu Lah iya wong aku yo nek omong ya biasa kok. anak biasa krungu Wiwitane ningkar ningkur. Apa nyanyi? Pingoy Sak arepku to. kences po
Ben ngopo? Iki nek wayangan cara mbiyen iki ngene iki. Aku jek kelingan biyen bapakku nek mayang nang desa, ayo mikir dikai nganu kacu ngene iki lho. Ha ngene iki. Kowe ngopo kowe mesti bayangke sing ora-ora. Ora. Ngeram mboten lho kok nganggo kacu barang iki ngopo? Ya wis, ora wis tak copot kowe. Apa pilek apa piye ngono lho. Iya. Nyingkar nyingkur nek ora konangan aku meng dadi tukang golek wedi. sinten Ayo kowe kuwi kok iso ning Kali Praga kae. Oh, omahe pinggir Praga. Golek wedi nek lawan terus sing lanang. Sing nyemplung sing lanang, sing wedok. Oh. Nah, sing lanang kurune ra jamak-jamak kok. Tak malan ning omah iki sek pados wedi. Oh nggih. Tak tileki nang jembatan Bantar kae krobyo. Metungul saka banyu nggawa ember lho. Nganggo ondrok eli ya. Heeh. kok yang gatekke ngono Ya gatekke ora. Lho Tin kuwi ngomong to. Mbok sing nyemplung sing lanang. Ampun makin ndak ilang. Ngono. apa Ampuh kok ya. Nek keli barang kok ndak ilang ndak cilik nah, rak matok genahke to. Asine sing dijiki kowe asine. ya ora nek ra jijik ya ora ning aku kok le Lisisen. Ayo, ayo nanti diteruske. golek wedi pengen golek wedi Pak Heeh. Bareng karo kowe. kok ndak mah ngendrok sepira ya lingsem yen ke mutan lelampahan kang Neno. tresna tulus nadyan ing gubuk asmara Yen liwat aku sikatan. Kelingan kok sikatan. Ya. yen liwat aku kelingan gubuk Tang. Ayo awake saya njebluk wong gerak we moh kok. Wes gerak ora kerasa apa piye to? Hah? Kok dimatke? Dimatke piye? Aku nganti kaya ngene kok ya gerak. Nene tang tak ndendang. Ngendi. Ayo, Tang. Iya. Ngono. Aku sing tuwa iso kaya ngene. Iya lho. Iya wis sing ngentong. Ora boyoke tugel ngono ki. Ya ora men metu keringete kok. Iya.